spesialkan ke single lagi. Ayo Mangga, ayo Teteh sing dua lagu. Kan ku Mimi Denis sing dua kampak sakti. Mimi Denis sing dua kampak sakti. Jare isem kampak sakti, sing duwe kampak sakti, sing duwe kampak sakti, sing duwe kampak sakti, sing duwe kampak sakti, yen masih nyemangat karo rapine bapak Jabang, bapak Jabang sing paling sayang, bapak Jabang sing paling mati Mianita. Mimi Anissa, Mimi Anissa, Mimi Anissa, Mimi Ajaba, Mimi Ajaba, Mimi Anissa, Mimi Ajaba, Mimi Ajaba, Mimi Anissa, Mimi Ajaba, Mimi Anissa, sama Mi. Bunda Yati si Begespe, kanggo Bunda Yati si Begespe, Bunda Yati si Begespe, sing duwe GSP, sing duwe GSP. Bunda Yati, Bunda Yati, siapa teh?